Sing sonten rencang-rencang kula sing kula tresnani lan kula ajeni. Tepangaken nami kula Imam Muhammad Akbar saking kelas 11 TTL 2. Sepisan kula maturaken panuwun dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala awit kanthi rahmat lan hidayaipun kita sedaya saged bebarengan ing panggonan menika kanthi sehat lan wilujeng. Para rawuh ingkang kinurmatan, kebersihan menika kalebet bagian wigati sangat ing sang saben dinten. Ana unen-unen ngendika bersih bagian saka iman. Tegesipun wong sing seneng resik iku wong sing duwe iman sing kuat. Kebersihan ora mung ditimbang bersih awak utawa sandangan, nanging uga bersih lingkungan, kelas, omah lan papan-papan umum. Yen lingkungan kita resik, tubuh dadi seger, ati dadi ayam, lan awak dadi sehat. Nanging yen kotor, akeh penyakit kang bakal nyerang kayata demam berdarah, diare, lan liyan-liyane. Mula saka kuwi ayo padha njaga kebersihan wiwit saka perkara cilik, kaya buang sampah ing panggonane, gresiki kelas saben dina, lan ora ngrusak lingkungan. Yen saben wong duwe kesadaran kaya mangkono, mesti lingkungan ing kita dadi resik lan nyenengake. Para rawuh sedaya, kebersihan uga nuduhake kepribadian wong. Wong sing bersih biasane disiplin, tertib lan tanggung jawab. Dadi ayo padha duwe kesadaran kaya mangkono. Miwiti saka awake dhewe, saka dina iki, saka perkara sing cilik. Mugi Gusti Allah paring kegiatan lan kesadaran marang kita sedaya supaya tansah jaga kebersihan ing endi wae lan kapan wae. Mekaten pidhato saking kula mugi gadah manfaat tumrap kita sedaya. Bilih kula enten salah agunging pangapunten pangasami. Wassalamualaikum